Bayamnya pira, Bos? Bayamnya 15, dong telurnya 5. Ya, guys, kena gue tuku terpidu. Berangkat ke pasar. Oke. Apa nih duit sidik, guys? Ini duit sidik gitu, mbak kowe duit ngeri. Nek dik lek dame sidik recehan iki. Nerimo ing payung. Anake koyo ngene. Berangkat dulu, guys. Ndopok wis maning ya. Arek sik iki mencong kok sik. Wah. Kok main baret ya yo ecer kabeh niku. Maning iki. Tak ganteng. Tak ganteng ya. Ayo jagung bayi, guys. Oh ya, jagung bayi ya, wis teh ora apa-apa. Tak gopo-gopo jagung. Tuh. Ibu anak sedulur. Anakku sudah. Servis kok luwak. Encing pagi betul encing. Sek pagi kabut, masih kabut. Encing kayak wis mulai dodol bensin ya. Subuh semangat banget. Sukimen. Iya. Ya Allah. Lagi udah kaya ulo kisi. Kelas berapa? Kelas 1. Wah, nang kono. Dong telo, jos. Mbak bayame 15. Dong telone 5. 5 tok. Balungnya wis kesel. Del bayemku larang iki. Bayemku larang. Wala ayam kowe jual putih kabeh 2.000. Ngeri ya, Den. Ya Allah. Ngeri, Pak. Gatak. Anggur esuk iki ngaput gatak ya. Apurijan. Gatak kirek kan. Ya Allah, Pak, kaya Pak. Kaya raya. 35 gak jos. Ya Allah. 35.
Mari kembangnya di. Oh, sudah di sana sudah. Kembang sana jinge. Wah, ya rijingnya di sana. Ngeri. Ngeri. Dalam. Ya Mbah, pasar guys. Apa golek apa? Golek sarapan. Ya. Guys, golek apa ki neng pasar golek. Loh, Mbak juga ya. Mbak Suyo dodol anu. Aku kok marik-marik. Jangan wes Mbak Toni enek-enek acara. Lah yo enek acara. Itu mbak siapa mak? Yang Tuku apa? tempe bus. Tempe bus karo tak goreng, Mak. Ya piye to mak? Wes. Aku sarapan. Sarapan lu sarapan. Sarapan ngono kuwi, Pak. Hah? Tuku nang ndi? Yes. Sarapan tiga, sarapan. Masuk wal. Janis. Ayo. Bapak itu apa? Ya. Bapak kerikil. Roh ae iki. Nginte ae iki nek wong. Nek gawean iki kok nginte ae iki. Mbak Yun. Iya, boleh. Iya roh kabeh nek. Kan naik kemana gitu? Iya. Anak teman ora oleh. Oke ra. Kamera. Anak. Ora ndang muni ya remuk. Iya remok tenan ambek. Remuk. Nang kono jangan-jangan. Nang kono kae lho. Pojok kono. Ya jangan apa enek bayem sop, soto. Ngene semi. Wes ayo. Iki bakul Lombok lho, Pak Bakul. Ndak Pak Ri iki. Iya nang ndi, Yon? Iya wis gak dodol. Nek ngene kok dibancaki merkanek. Dibancaki merkanek ora dodol neh. Dodole ya balik neh. Nasi pecel, guys. Wes dua tak? Gas. Kayak sudah film tin. Tempe nih. Mantap. Aku bik sambal terong emak. Sambal terong urap. Bungkus emak. Ser-ser apa ngono mak? Ser-ser jati apa ser? Pakai telur reng. Lur ndung apa lur reng, Pak? Kowe? Lur ndung. Lur dar. Iya, lur dar. Untuk sarapan. HP-mu piro, Pak? 23.000. 35 jare. Oh, Kita duit. wong 23.000 jare 35. Mangan opo dik 35? Oh, iki. Sego. Tuh. Nek sing bayane betul-betul. Bayame nduk dik 35 kondisian ya. Ane Mbah Kem duwe nanti kei. Lah Pak yo 2.000 200. Arek ndekne mbok dituku piro kuwi engko? Wong kabeh nek 150 enek kok. Ora omong apa.
Lah ya. Sarapan pagi guys. Tempe busnya 5.000. Tempe gembuk. Lek gak iso, alah ra iso. Kersi, iso. Wah, iki pendopo nelek dames iki. Ya Allah. Nikmatane urip. Piye ndeloki? Wong enek godhong telone nek ndeloki rene. Halah. Indok lunggonku iki. Yes. Ini kata wah. Ini iku ora boleh iya. Yeay. Yo. Dek niki apa krasa sam. Wong gak enek krasa. Ya. Sesuk sarapan biasa baru tutup duit tutup telo bayam ndok Tambah derang. Paling kundang ibu di Mbak Semi. Sarapan di kundang ibu Mbak Semi. Macam-macam gue Mbak Semi. Iki anak. Aku ndek jek tutur kae ngrana mbek duwi Pak ya mangan. Nggih Mak Semi ngono mbek duwi. Nah sarapan pi. Nah sarapan lek gamis. merung Kebarane Dewi. Yo. tipus ya. Awak ngahal. Ya ini mang yo pas subuhan terus budal ning pasar. Nek mak badung bayem saurunge subuh njabut. Bar njabut disoi dia umbah terus sakit 300 terus subuh. Larang dia. Cuman aku larang ya. Greges nek larang. Entrane yo terus ayo tuku jeneng wae. Njero aki Pak Tunggal. Njero, cuma yo cek akeh kontrol. Jadi terus tuku 5 itu tuku 4 itu. Bayam iki atur bayam iki mau terima piro Pak? 200 sih Pak. Nek berarti 500. Alamek berarti piro? Lalu dahi udah ngerik. Sing di anak sidik yo bayi. Awalnya jadi wis nafas cukup pokoknya ini sementok.
Ya wis jenis Surabaya mau apa Pak? Dong telo Pak. Ora pe maksudnya dong telo. sembarang. Ngarang. Dong terong. Ya awas untuk sarapan ya. Ger. Mbak lu kan masak dulu. Harapan. Harapan. Ya. Om Dirso masak dhewe ya Pak ya. Kalau ngatem. Matem iki ora tau tuku, kes lawas yo. Nek anak-anak iki tuku lumrah. Tapi nek ngatem iki terus esuk moro tuku nggone ora pernah wong kuwi tenan. Nek kan sambel saya sam. Hani niku wis dimasakno esuk ini. Ambek apa Han? Mbek tempe, Mbak. Wis, sambel kecap. Wong mewah ki cek keluarga kuwi nggih ta. Tenan, aku ora tega ora sawah. Oke. Ora tega ora sawah ya pin. Biyen ae tuku. Biyen yo tuku wong lha kene uripe ratan iki. Leleren masak yo kaliren ususe le. Kuwi no mergen ratan beda nggih, mbek wong tani kluthuk iki beda. Bener orang duwe lah ngene. Sego pecel nih gagake tuku. Mergo wong ratanan ngono. Lah kok sing atas jel wae sih. Cek tuku tempe. Ngono cek kono kok nang pisan. Tukang kene. Iya ora apa-apa. Tukang. Ngerti tutup rapat aja. Panganane gak tau. Ijir nggih panganan yang di sing mana. Tahun mbak di sing wong. Tenan. Panganan kuwi tenan kok. Berkah tenan. Gak tau dek buat panganan. Ini betah akeh. Betah akeh mesti yo wong-wong gelem. Dilala rezekine enak ya Pak ya. Tukangnya renes. Yang dilala rezekine enak ngono lho maksudnya. Ya pas. Dendek enggak ya kayak Pak Ben sak ngono kae. Oh, udah sarapan. Pak Ben sak ngono kae. Nggone ndah rate wong mbok. Kali ngatini radio bene ya di mbah. Ada kresek. Nah aku gak sego ya tak buntel tak ada plastik. Segone wapik wong ngene Pak Pri. Tak kayak freezer. Aku tak kon ngedang. Kayak gendar nah. Gak gendar ya nek mana tak goreng tak pakakno tukang. Lembak bus, Mbak. Bus. Kok goreng doyan lek, doyan. Ndolit kuwi sing. Ndolit ki mbok iki yo sing tak jaluki bayem ya. Mantan cerno. Kami bulan. Mbus kok oke enggak dipangan. 5.000. Pan. Ora dipan kayak kene pangan. Kene tukang dulu ngas tukang itu tukang. Pangan wis adem ra enak. Ya mak. Jonathan iki sing jaket kulit. Tapi ki yo resik ya Pak Wak. Lah iku nek aku ngono lak wis mludus koyo wireng ngono ya. Kulite resik. Pak Ali Peri yo resik ya Pak. Lho, nek Pak iki ki sing sitoke Pak ebek-ebek iki nek kuwi nek panas wireng Pak. Wah, wireng nek. Nek Pak Eli kulite menter ya. Apik kok lek Jonathan Peri iki apik menter kulite. Kulitku aku ora tau manas delok wideng lho ya.
rai kok ngono ketok ten. Tek wis sithik. Enggak aku ireng. Tembak. Tembak iku ya putih Pak yo. Warna. Sing kuning Mas tomo kowe. Mas tomo. No yo resik. Ngomong kuning resik. sawo mati. Resik kok. Yang putih ya wartok kuwi. Pak putih yo piye ngono. Aku yo ora tau. Gak tau mana sih ya. Yo ireng. Sebenarnya dhuwitku pakai dhuwit dawa enak. Mejo nek jaman kae cek ya Pak wis kata kaya apa-apa. Mejo kae. Aku ya ora tuwa apa. Mejo kae. Jaman pasar. Rumah kene ibu tetep di rumah ini. Yo gaya. Ibu rumah. Maksudku ki dek kae ngene lho Pak, sebelah kene iki tak nggo mlebu mobil kenek, dadak man gak kenek. Maksudnya ora tengah ngono lho Pak. Maksudnya ki tak mobil ki tak kek jero ngene lho. Dadak man kene gak sedeng. Tapi tak angkring nang kene mobilku. Tapi tak nggo apa leh karepku. Dadak man ora sedeng. Piye? Woi man mak ramike ngono, ngono apik-apik kok. Ting masake muni ngono ya. Sarapan, Mbah. Lembus, Mbah. Bus. Oh. Suaranya ya Allah. Ini kok. Wis seger aku kok. Untuk duit 35 senenge masyaallah. 20 karo 20 karo 10 30 karo 5.000 35 dong telone 1.000 bayi ndablu 2.000 nek tak weno Mbak Cah mungkin 500 Pak 1.000 Mbak Cah nek aku 1.000 Dewi mbek ya bayang itu pero aku betul kan sakit siji bobot aku sudah aku 72 bobotku kan 72 guys ki 72 setengah telek ora tak tokno ya 72 poso ora kuru mari wis babon iki angel babon ki nek wis ya karo gak kalong belas angil aku ki tuku obat kalau dikeki Mama Rini obat pelangsing nek mbok tuku ngger 300 Mama Rini iya gitu kok Mama Rini iso nyegi ngene nyegi dadak man ora tak ombe ki aku ngombe obat ijikan Mama Rini 300 lho lek tuku pengen langsing kok sampean mah lah aku ki nek langsing untukku merongosi pin iya mau mondol iki untukku metu iki koyokan iki lho ceros nang kok tak kirik dari pemirsa iki lho pengen tak kirik ta apa kowe nyek anu Gusti Allah ora apa-apa gaweane Gusti Allah ngene diapa. Dadine yo angger awakku kuru pipiku koyo ngene malah mondol gak iso mingkem, malah kok isis. Yo tuwek-tuwek iki apik nek lemu ini lho, Ndek. Mergo untune wis kalong. Untu wis kalong. Keneke keriput. Iki kulit keriput, garing keriput. Nek mbok kongkon kuru malah ketok keripute ora perawatan apa kok perawatan oprengken kok perawatannya atus-atusan bar ngono gak ngono yo ngono nembel kata
Nah iki gak lu tak buyarno ae. Agak rutin. Heeh. Nah, Lah 400 500 sih, Pak. Diodrokno, odrok ngono. 500 elek-elek. oke gawe nama jero kamar mandi kosan waktu. Watu kumbung tak wok lokar, lekap ngono. Oh, lah apa wis pokoke saeneke arep bujak kok. Mikir iki anake cek cilik iki. Engko njaluk mase, wis omah-omah, coke mbake, coke ora. Lah nek mboke duwe dhewe rake bandane mboke jek. Nek iki yo dikeki, tapi kan yo beda karo mboke. Lah mboke nek gak iso mergawe jaluk yo apa? Saiki Lina wis nggo jajan-jajan dhewe iso. Ben iso ora iso pokoke yo kudu gawe aku ngono usaha. Piye iki? Kan mikir nek aduh videoku piye mak iki kerek sing delok ngono ya piye berusaha pokoke kudu kan mikir. Rafa sampeyan gembleng mase malah gembleng adike. Ngono. Carane piye golek dhuwit. Yo mergawe yo golek dhuwit. Sarek dijane bocah ki ra wis ngono ki. Yang penting awakmu sehat awake. Duwe celengan nak ditukok-tukokno tanah rak. Pengen adol didol kono, gak pengen yo dienggo usaha nek di dhuwit. Wis ngono ae kok. Nek masalah awak iki yo tak dirawat piye lho. Dirawat nek kecantikan nemen-nemen lah apa? Wis tuwa. Yo ora wis yo cek yo dirawat, Pak. Wong merawat diri ki padane pahala, Pak. Pahala bagi diri kita sendiri. Wong sing ora pelit ning awake dhewe iki luwih apik tinimbang awake dhewe iki mbok guhiman awake dhewe malah dosane gedhe. Ngono. Mbok nggo anu awakmu dhewe malah dosane gedhe, tapi nek rawat-rawat ngono iki aku ora nggih. Gak. Wong klambi yo ngene iki dikeki karo pemirsa yo wis. Wong kok aku gak seneng konten lek dam ora seneng ora apa-apa nggih aku sing penting golek pangan nggo kene iki aku penting golek pangan. Enek sing ndelok ya enek sing tuku, enek sing ora, enek sing maido, enek sing apa. Iki jamal lumprahe ngono. Gak seneng ora apa-apa nek kontene Mas Rindan ngono. Apa seneng mbek wong kuwi ngono. Ora apa-apa. Wis ta ora apa-apa, wong kok seneng awake dhewe. Seneng ora apa-apa, sing penting Gusti Allah seneng. Ora wong mosok kon seneng awake dhewe kabeh nang ngira ora seneng ora apa-apa. Sing penting aku mergawe. Nek dodolan nang YouTube payu alhamdulillah, dodolan ning apa keranjang kuning ngene lek damis nang TikTok ya payu alhamdulillah. Wes nang Facebook ya alhamdulillah untuk sithik-sithik ngono nggih. Dadi kena dienggo tuku moto, dienggo tuku terasi, dienggo tuku lombok wis seneng rampiyane. Sing penting nggo tuku beras ngono. Tuku sak tenong ngene wis ayem ora goro-goro. Anggere Marta eneng tumpukan ngono kuwi nggone Marta tok tapi ora nang nggonku. Kayak beras, Duk. Ya, Pak. 20 kilo, ya Allah ndek kae iso tuku 20 kilo. Lah nek ora acara yo walah suwi ya. Tae iki malah dikeki Mbak Yuku kok raut piring ndek ngenanane jare rene aku ya urung iso nemoni. Lah resik-resik kono aku kon wirawiri. Wis sampe ndak petrol kan. Dikeki beras kok raut. Wisananku dikeki ya Allah wis matur nuwun pokoke Gusti Allah sing bales. Ora rolek dames Gusti Allah sing bales. Gawan. Ya pur mae anu sing ka lho. Dia anak wedok sing kene sekolah SMA ka lho. Kira sapa pur? Gawan Sing ape tak jodhokno karo anake bakul kaset kae lho. Mboke kuwi. Konti ngetrowune kontrol. Heeh. Pur. Ya wis guys, terwaras sebenarnya seger waras sehat. Ora nalangan apa-apa kene konten-konten ngene iki seneng ra seneng wis budidaya wis pokoke golek pangan sak tetek glate sak entuke sak anune. Sumber sapa ngerti diundang nunggu masuk TV jari pemasaran aku masuk TV Pak.
aku sok menapi nunggu layar lebar. Walah. Layare sapa? Ning layar lebar. Kok Marcel iki yo nebak ge, nebak. Ngono ki kanggo apa lha iku? Hiburan. Hiburane wong urip piye nek sing ngene, nek sing ngono, nek sing ngene, nek sing ngene. Ngono lho nggih, ora usah digawe ati to. Aku ngono ki ora tak gawe ati kok. Ya apa nglakoni urip ning alam donya ki, sesuk mangan, sesuk turu, sesuk diramal, sesuk apa neh, sesuk apa neh. Mungkin ya ora fanatik ngono teman-teman. Percaya nih harus sing gawe urip. Masalah ngono ki gak kebetulan saja. Penting seger waras dan sekala sedok rezekine didono pirene. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, keker. Dengkole nek tinggo ngatek iki lho. Aduh. Priges. Pak Dek wingi kula matur nuwun lho, Pak. Mboten mboten sadian melih. Walah. Delok ejek blonjo neh iki. Jadi piang-piang. Ya Allah, cek masak Mas. Sing masak sinten? Sing masak sinten? Niku manganan. Delok sakmene kae dhesekan. Manganan wong kene iki biasa ngoten iki. Boleh. Gula pitik jam 10 iki, guys. Pak kula matur nuwun lho Pak Pri. Kok men bolak-balik disukani ae. Nggih. Muga-muga rezekine kathah. Muga-muga rezekine kathah. Pitik larang. Nggih. Dulure kathah kok nggih. Mare nek mangan walah mangan antek gedhen ini, guys. Wis. Lah ngoten tetelak ampun. Rezekine akeh, nggih.